Piki jajal penyanyi jeung orang Sinta jajal sama Mbak kono ini Sinta oh tet mepet tet jajal kene tet kowe lak rabi karo kuwi anakmu sok ben mlakune jonjek kene gelem kowe aja nek ya ampun ya nom-nomane bojoku ngene iki lho ndi bojomu ndek mlaku salah ngomong merongos ora merongos kuwi modot sini oke namanya tak jajal sih duduk namanya siapa Namanya Sinta. Sinta. Nggih. Sinta. Iya, tahu. Dari mana kamu? Dari Kepanjen. Kepanjen. Dari Kepanjen sampai ke sini nggak keberatan Sinta? Keberatan apa? Nggak keberatan? Mboten. Kalau keberatan saya yang bawa. Sinta. Nggih. Asli dari mana tadi Panjen ya? Dari Kepanjen. Nyampe sini jam berapa? Siang tadi. Oh mulai siang? Nggih. Oh, nah, angon wedhus kuwi. Nyapa kok angon medhus? Kuwi sing lagune iki lho. Bangor tuku sate, timbang mangan bakule. Kuwi lagune wedhus iki kuwi. Timbang kendaan. Ayo tuku wae. Mangan sate. Katut sak sunduke. Ora modar kuwi. Angon wedhus makis mikir serintile. Rata maju. Lagune kaya Om tadi ya. Gimana lagunya? Om. Iya, Om. Aku ngenteni aku ngentenimu Harap bes. Coba kamu jangan guyur. Iya nggak apa-apa, bisa apa nih gue? nggak apa-apa, itu namanya intonasi. Nah, Oke. pertama ngono kuwi nduk gregesi susu yoga. Enggak. Oke. Ayo. Dicoba dulu Iya, ya. coba dulu. Coba apa gitu coba sih nduk. Halus-halusan nih. Coba. Santai ya nduk. Aku ngenteni. Loh, endi? Oh iya. Ini lho nduk tamu iki. Angel Aku loh. ngenteni. Aku ngentenimu. Nah, kena kuwi kudu kayak kuwi ra kayak kuwi gah aku. Ayo. Aja ombong-ombong kok tak mutah. Aku ngenteni. Aku ngertenimu. Ayo. Hop, ayo. Loh, sakit gitu. Lah kok koyo wong mengi ngene to? Cetak karep iki ora kuwi. Oh, hop. Iki. Jajal, Sing penting iki. jajal, sing Iki koyo penting kuwi apa iki. metune iki. Apa dok? Apa? Lah kok ngomong? Lah kok ngomong? Piye Mas? Mbah aku ya ngono. Baleni neh kowe kleru asane. Baleni meneh? Iya. Jajal. Tadi. Oh, hop. Lagi kayak ono kuwi. Ayo, jajal pengen roh aku. Aku ngenteni. Aku ngertenimu. Hop. Ayo. Gak kena. Piye ta? Sing abang datang abang. Abang. Gak kena. Gak kena. Iki lho paling isorotan. Gregel ketan bocah iki. Dek.
Dalem Mas. Wis tak omongi. Piye? Piye Nek- ngene lho. Wis tak omongi. Diomongi piye? Mas iki sin. Mas apa? Masalah. Nek tak omongi, nek kaine kurang iki ngomong Mas. Omongi Ki, sini. masa aku kurang Iki mempesona? nek kurang. Dat, ini. Ki nyapa ta ki bisik-bisik. Iya. Coba ya. Namanya siapa cantik? Namanya Rizka. Rizka. Heeh. Asli dari mana? Dari Gondang Legi. Oh, Gondang Legi. Coba Iya. ya tadi ya. Seperti adik tadi yang cantik tadi. Sebentar dulu iki nimbal ini apa Mas Pak Den apa pripun? Om, apa, Dok? Nimbal ini sinten? Terserah sampean lah. Iki Lah, masa pokoknya- yang toh? Nggih saru. Ndak. Mas. Om, Mas aja nggak apa-apa. Iki Kong. Kong. Wis Nggih. kok dhewe lho tak sak grup. Heeh, Coba. heeh. Aku nadane. Coba. Aku ngenteni. Ayo coba. Aku ngenteni. Kok Lebih sesek no kowe to, Dok? piye lho? Lah ngono mah iso lho. Oh, ngono iso lho kok sesek. Asma. Coba. Gek ra kulino diteken to piye iki? Enggak. Ayo salah. Heeh. Aku ngenteni. terus koyo ketekek ndase. Meneh. Aku ngentenimu. Ayo. Pakai ngono meneh. Iya dong. Aku ngentenimu. Iya. Terus. Ora kena. Sing kena paling sing gedhi iki lho, Dat. Oh iki to. Iki lho paling. Iki Dat enggak kena iki jagone sapa enggak kena iki. Lah apa? Enggak kena. Iki lagi mesti kena kita. Nggih. Kayak gini. Golek sing badonge gedhi ke ta? Nggih, betul apa? Kene wis ora. Ayo. Aku ngenteni. Ya aja kaya ngono. Jaluke piye? Berarti halus. Aku ngenteni. Kok Nah, rotok ngeten lho, Pak ya. Kan Namanya siapa dulu? lu nanti. Jangan lu gue N lo ya. Ya, lo nanti. Lu nanti aja. Ya wis gak apa-apa lah. Ayo, Nanti coba. ya. Aku ngenteni. Ngono ya, Pak. Ojo. Ojo kaya ku mau. Ngoten. Iya, iya. Nah, ya iki lho. Iki sing dinteni ya iki, Mbak. Iki sing dinteni penonton. Ayo. Ngejak tukaran Mas. Ora. Ora. Aku kaget tok aku. Mbok Paria ngamuk. Ayo, aku ngenteni. Coba ayo. Aku ngenteni. Iya, terus. Aku ngertenimu. Iya. Endi to bocah kamu? Hei, Keselak. ora. Kowe iki ora keselak ngono ayo. Oh. Jangan di situ, Bang. Iya. Oh. Hop, ayo iki. Lah suwi-suwi kula dengkek. Win. Dulur niki lho ciri-cirine wong penyakit stroke. Nggih. Kita Parah iki lho, aku ki parah iki lho. Ayo. Hop. Ayo. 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 Sampai bawah. Sampai bawah. Jen rumangsaku kok angel men. Ya itu Karo sampean ki angel rumangsaku. cara nyanyi ya seperti itu. Berarti itu Wah, nyanyi ki ngoten. sampean pengen ambiaran apa etanan? Dalem Lagune etan. setanan nek koyo. Etan. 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 Mungkin kilenan Kilen nek mau kulon to. Nggih, Saiki kilenan. etan. Nadane padha aminor.
Ya. Nggih. Diamar apa len buyar apa kawin Pepeh kawin nang ngene. ya maju dong maju sini Nggih. sini sing kena ya iki tok lho sing digarap coba Arek-arek iki ndak kena belas kok. Wis, Nggih. pilih sing ndi lho piye? iki Jebar bayi. Hei tanganmu. diamar apa lelen Nadane wong lanang lek wong Iya. wedok mendelik. berarti wong wedok dono Nggih. iya diamar apa lelen buyar apa kawin coba bisa Mas? Diamar. Tangan iki. Kiwo. Kiwo. Ngeten. Alas yo. Alah. Kula jenengan tangkap. Ora kuwi diamar Arep diuncal nih. ora tak ucale paling mau tak pijet Nggih. ora kiwo tangan Oh, kiwo kiwa. madepe rodok rono Madepe miring mrika. diamar apa lele gila sing penting Diamar. orang ini lho damar iki lah Kelap kelip. iki duwe kapan? iki duwe iki Oh, ngoten. ayo coba Diamar apa lele. asik ayo muni buyar Ngomong. ngene tok Serba salah karo cakpret. lah piye waya muni buyar godhek-godhek Deloken sik. ngene lho diam Nah, Nah. apa lele Iya, ya ayo. buyar apa kawin nah iki kan penak Aku demen sing keri ya. iya penak lah iso ayo Ngene ya? ayo Sikile. yo ngene lho sikile Ngene. ngene ayo Diamar apa lele. ayo terus Buyar. buyar kok iso ngene iki apa Lah mau kaya ngene. Buyar. Apa gawe? asik pisan kas Sing ndi? diamar Allah ayo Diamar apa lele. Buyar. Apa gawe? Kawin. Piye ta iki? Ro rasane pisan kurangan kowe iki. Ro rasane pisan ra kena di lereni. Kowe aja ngomong kawan kawin nek kakan iso blesat ki lho. berat Kayak kadang sepisan bolak-balik. gak kena dijajal Waduh. berarti lah ngono permintaannya itu Mangan pasangan iki. Ayo. aku tak duet ya pengali MC Nono Tet MC Nggih. Tet Hei. MC Pak Lah iya MC. iya Selamat malam, selamat berjumpa dengan hadirnya New Samudra Hindia. Apa tuh jenenge? New Samudra. Yuk kita sambut bersama hadirnya penyanyi kita, pelantun kita, Percil bersama Mbak. Lagu nih. Mbak kedawur lho masalah Kok nyepot loh ya? bisa ngomong siapa tadi namanya? Sinta. Sinaku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu ning dompetku sinaku kangen karo sliramu tak elus
Mbak. Sekarang ki lho, ayo kono. Sayang. Iya sayang. Kita kan habis ini kita jalan-jalan karena apa? Iya. Aku sayang banget sama kamu. Aku juga sayang sama kamu. Kamu sayang sama aku? Gimana kalau kita pelaminan, kita nikah besok? Aku juga minta jalan-jalan loh Kang Mas. Jalan-jalan kandang wedhus lho. Gak boleh seperti itu dong. Kamu kan dengan istri kamu jalan-jalan cantik, Iya, cantik. sayang. Besok kalau kita kan jalan-jalan, kamu mau kemana sih, cantik? Mau pergi kemana? Aku mau pergi ke mall. Ke mall? Nanti kita ke mall, kita borong itu semuanya, kita beli. Kang Mas, kalau kita nanti pergi kemana? Alah ning sampean kunoan. Saman kok jahat ah? Sampean Wala. golek jakar. Cepat bakat. Ya senenganku. Adek, nanti malam kita akan habis ini kita jalan-jalan. Iya. Kamu ingin makan malam sama apa sayang? Aku mau makan sate. Sate? Iya. Jangan Aku juga mau diajak makan malam. Dinner bang, dinner. Pengen makan? Iya dong. Aku tak tukone tiwul. Sayang. Iya, sayang. Tetangga kita kelihatannya bosok sayang. Iya. Bosok Kamu jangan sekali. manas-manasi. Enggak. Aku- tangga sirik kamu. Sirik. Tapi saya terima. Tiwul kan tidak garai kolesterol. Nah, apa bahasa Indonesia garai? Biasanya wong kulonan cak. Oh, ra iso nerok. Sayang, Iya sayang. kamu tahu nggak kalau besok kita nikah, kamu mas kawinnya minta apa? Aduh, ya sing ngokeh to, Mas. Mobil kamu mau? Mau. Aku juga. belikan Kalau mobil. nanti kita menikah, mas kawinnya apa, Bang? Ora usah kuwatir. Ora kuwatir. Tak gro bagi mitra. Hah? Ayo dong-odongi mitra. Oh malah wis rasa dadak gawe bensin ya Mas, irit ya. Oh, apa-apa, Dan dong-odong. sugih ya. Iya. Sayang, Iya, kalau sayang. kita besok kita malam pertama kita tidur pakai itu loh spring bed yang harga 60 juta itu loh. Oh iya dong sayang. Awake dhewe aku sok lek. Aduh wis ora usah kuwatir ane. Piye cara? Malam pertama kita spring bed itu apa? Terus Kang Mas Kuwi gelar kloso. gelar kloso. Iya terima aku malah engko ora terima. izin ya lek pas anu enggak krungu. Kowe iki ra ro, kowe rencanane ora ngono kuwi, jajal kowe kene. Aku sing kene ya iso aku lah karo iki. Wong kok Nganti nobrok. Sayang, Iya Kang Mas. kamu mau apa? Mau apa ya? Mau aku apa? Ndredeg lek karo Cak Prat. Enggak, kamu mau apa? Kamu mau kasur yang transparan ya? Oh iya. Itu ada kasur suketeki, kamu mau? Wow. Wow, itu transparan banget sayang. Transparan banget sih itu. Iya, ada Gue apa, suka Sa? Ada gitu. Mas, apa? aku pangkuan Pak Oma. Cek ketok romantis ngono lho. Iya. Pangku. Nyapa kok kayak kuwi? Pangku. Matamu. Sal, Sayang. pangku. Iya sayang. Hey, apa cintanya Batak. diriku padamu? Aku juga cinta padamu. sayang. Menandakan kamu minta Iya. apa? Kamu cinta dan sayang kepada aku. Sayang. Dalam Kelihatannya aku asam urat. ngono. Kelihatannya loh. Perlu disuntik nih. Gue nyapa kok mangku aku. Tak bacok Tak cengelmu. kene awakmu lho. Lah kowe mau ayo aku. Lah aku lah mangku ku ya Jalan ceklek sontek. sikilku. Aduh. Jabatan. Loh, berat. Ndi bocah iki mon ndi? Iki tangan. Oh. Iya, lek gak enek sing gembrot ora enek arane kuru. Iya, bener. Iya ta. Ya ning donya iki nganu Mas lengkap. Lengkap. Iya, lengkap. Enek kuru, enek lemu. Enek kuru, enek lemu. Enek awan, enek bengi. Enek awan, enek bengi. Enek padang, enek peteng. Enek badang. Enek wedhus. Enek kowe. Enek keluarga. Kancanya wedhus dong. Iya. Makasih, Yang Dik. aku kangen, kangen karo sliramu. Iki salaman Duk iki Duk. Sawang-sawang fotomu ning dembuk nebu. Aku pengen dikanak nih. Brot aku kangen. Kangen karo gedimu. Sweet
sweet lah sawang-sawang kok badek yo ambumu ya Allah Brot aku kangen asik kangen karo ginukmu